Bahasa mijem. Oh jenengan teng bagian mburi po. Lah tamu niki kira-kira jare pinten? Oh, sak bis. Oh sing keluarga Wonogiri. Oh lah nggih. Oh mboten niki lagi do notoni. Oh, nggih pun, kula tak teng mriki mawon. Kok ndak nek anu dadakan nggak an. Ngagem ajrina le, seragami sing ngajengan ki. Sing ngomong tamu jenengan ke kleru. Nggih, sing niki ajrina mewah ngarepe ngagem payet, mburine sing ngagem payet. Aja klentu. Nggih. Ha nggih apik to, kula nganggo niki wae budrudan. Ha nggih. Ten ngajengan mengke jarene le anu. Nggih. Nggih pun, Mbah. Nggih pun, nggih. Nggih monggo. Walah Mbah Sami jep apik ra Mbah, aku outfit-e keren ya. Iki ajrina sing mewah Mbah, aja lali. Mewah ki sing ngarepe nggo payet, mburine nggo payet, pete ra nganggo busa, ra nganggo kain keras, ora enek logo besine. Dadi beda karo piyayi aja kleru. Engko tukune piyayi kok renek tuku piyayi kok dipadake karo mewah ya beda. Iki ra nganggo logo ngerti. Apik ra ta Mbak? Pernah nyenengke ya kandhane. Kek ndantuk kuwi ndeloki terus.